Isu-isu wis nyandak. Wis sudah ya, Nduk. Nggih. SMP? SMP. SMP pundi Cahyo? SMP 1 Seragen. Oke. Berarti terusnya lagi SMA 1. SMA 1 juga. Saradan? Nggih. Oh, cedek-cedekan ya, Nduk, enak. Malah murah kok. Oke. Bajuke warnanya apa toh? Hitam. Hitam, oke, siap. Kabeh hitam toh warnanya bajuke? Apa sampean tok? Anu, nggih. Sampean tok sing hitam? Wah, gantino lho. Masa wisuda kok hitam? Napa? Hitam ki kelabu lho. Nggih, oke nek wonten. Masa bergabung. Iya. Liyane sing apik ngono lho. Engko nek wis dadi lak roh ya ta. Iki wis. Cetok lho dadi. Rasa. Kok rasan-rasan Mbak iki? Isu-isu lho Mbak gitu. Iya, kumu cuci mulut. Menang ya, Dek. Melek, Dek, melek. Ayune barakallah. Barakallah, barakallah. Urung sisih alis urung. Tak kira ya mek sisian ngono tok. Mbak Luki. Sisian ngono tok pripun? Mboten apa-apa. Ya iya. Jangan sisian kita. Pun. Oke, guys. Aduh. Isu-isuan, guys. Ini sudah gak oleh nganu. Minor. Biasa. Minor dikira lu manten iki. Ndak yo. Cek ro dadi engko komen neh. Mbak kok nganu apa ki jenenge? Kok glowing ngono kok nganu ngene. Ro dadi guys meneng aja nyocor ta tak tuapuk. Iya. Tapuk apa? Tapuk nggih dhuwit. Wes ngono. Terlihat nih matanya. Iki anu guys. Idep asli karo idep palsu kita dari sitok terus langsung diwarna. Dipoto ben gak blaus guys. Warna apa? Diwarna hitam dong. Abang lho. Apa nang iki? Apa iki idepe kandel? Bener enggak? Nah, ini kan jadi kelihatan cantik. Sudah selesai guys. Yes ngene iki nek jilbaban karo Mbak Manuara ya. Ngene tok, gulune ketok. Ya wes. Ajaran so. Ajaran untuk sertifikat penting aku. Oh, sertifikat hal. Gak sertifikat tanah. Harus gadek neh. Kok pinter men to Mbak iki? Pinter. Gak lulus Dut. Engko nek lulus gara bingung lah golek kerjaan. Ya Allah, ngono. Heeh. Dadi sekolah ya terus penak. Foto. Oh, ngono Mbak nih. Ya wis nakno. Mboke cek kuat nyekolahne kok. Ngono ora, Dik? Sertifikat dibanding nganggur yang di sekolah nih. Terus piye? Sertifikat kuwi dibanding nganggur yang di Sekolah nih. sekolah nih. Engko nek ning omah terus goblok. Walah ngono, Mbak. Mboke cek kuat kragati. Cek kuat nyekolahne. Nggonku mosok yo ngono ben pinter. Yo yo to. Saenake. Yo. Nanti tenan sekolah ki? Nanti. Karena kowe ning SMA ijo apa biru? Ning kuning ya enek. Enak ya? Nek. Abang.
Enek malah murah kuwi. Oh no. Heeh. Jatim to. Nah iya. Cus. Heeh. Kayak ngon-ngonmu kayak delok ndak kembludak kaya ngono. Sing mbok kek iki gak nang kono nggone. Apa? Nang dhuwur. Pian kono. Kiek kono. Sertifikat halal. Sertifikat lamah. Iku ben kenek di sekolah nih. Kan di sekolah nih bocah iki cerdas. Ngono. Kok gak kuper nang omah. Lah jasamu nang berah? Jasamu. Musuh ya payu. Payu. Iya. Lah ya payu. Saiki barang KTP payu kok. Kelo iso-iso kucing kok ngeang-ngeang lonte kok terus kucing kae. Apa? Kelo kucing lonte kae. Iso-iso Nyapa? Nyapa ngono iki? golek lanangane to. Kayak sapa? Nek aku yo gak Oh. wis duwe wong lanang. Gak parno aja. Diciran bojone ya. Ojo ngesakne ngopae wis elek-elekan. Oh. Ngono-ngono gak ngerti yo. Lah sing apik kok golek njaba ngono. Iya. Oh, iki ben ning omah ngono. Iya. Anak golek bujak ya. Di Wi. diterne aku malahan. Oh ngono. Yo pintar. Suamiku dindarine parkiran. Ya iya. Pintar wi yo Ya ngono. Lah lanang bodo. Terus anu apa ki jenenge? Apa ki? Kucing lonte. Ngono wis muni iki lanang bodo to? Banci. Banci. Kita iya anu ki. Umpimpa kita kucing. Padha karis. Cuk, sakne ke. Kawan dene mbok beli kuwi lho gare. Ora sih. Motone ora keduten deh. Cangkeme kecokot terus. Turu-turu langsung cewel. Apa iki? Ngono. Iki Kok ngene iki? Aku mesti dirasan kan. dirasani ya Mbak Marawi. Soal begini rasan-rasan. Aku nak kamera dipateni rasan-rasan. Ceklek. Ki mau soleh sak piro isuk-isuk kula. Kula mboten kok Mbah. Kula pendengar setia. Oh sing ngirimi bahan yo dhek kok. Pendengar setia. Terus tak bumboni ngono lho. Nak kurang kecut, kurang asem, kurang. Wis rasa-rasan kok, guys. Iki. Iki guys, ngene iki nek glindung iki disogok ngene. Aja wonge disogok jilbabe. Oh, sisi ketok ayu. Ndek ayu. Nah, ayune. Sing anune aksesoris urung. Dikek aksesoris gak? Jilbab. Jilbab. Nggih toga to, gak to? Gak kok. Nek kira aksesoris jilbab. Nggih, aksesoris iki pernah, Dok. Nggih, double ya, double komplete. Komplete. Kok nek gak gayu gak oleh potongan, harus komplit pisan. Mboten tambah. Mboten. Wis komplete. Gawe gak oleh potongan. Oh, no. Wis komplit. Sewu gak? Ora. Yo, lah tak yo kan lho kayak banci iki lho. Mbak, wedok, Mbak. Iya, wedok, Mbak. Delok. Iki, Wes ayu. niki, Mbak. Sendane nganggo pernah, Dok? Damel yo komplete iki, Dok. Komplete, ya. Yan. Iya. Kok gak gawe iki yo gak dipotong, gawe iki yo gak di gawe iki yo gak Gak gawe yo. Yo pas padha ae. Kleru, Dok. Ngatek. Raine ati. Iya meneng ae. Arep mbok tutupi. Tas saiki delok ayu-ayu kok ngene iki lho. Wedok, Mbak. Wedok asli, Mbak niku. Lah jenengan apa to, Mbak? Kula palsu. Tapi rata-rata wong Indonesia iki golekane sing palsu. Lho, lah ini apa mbak? Murah. Oh, no. Nek barang palsu iki murah. Jekre, masa? Ya apik murah. Tapi gak nganu apa ki jenenge? Gak pasaran to. Gak pasaran? Gak pasaran. Ki dijarum apa ngene? Nggih. Cilikan pakai engko Oh kesaksian. iya lho bocah iki tapi. Delok ta, Facebook dadi telepon.
Iku mlaku liwat alas kene kok lewat sawah kene lho. Hmm. Oh, lewat sawah wetan. Terus tak dalane. Mboten. Oh, iku mau ngomong wetan terus. Gitu ya. Nanti kayak mesti hidup matun. Nyetan terus terus engko belok kanan. Belok kanan terus engko wis juduk. Pokoke makam kono kae lak wis, gitu ya. Iku nek wis petuk makam. Ngawur ya. Loh, lah kula ning ngene anu kae makam ya? Makam. Kandhani kok. Tapi gue tau udah cah kono lho. Tuh. Aku diingetin Mbah Sayim tahu. Oke, engko salam nang gone Mbak Anu ya. Mbak Lis ya. Nggih. Wonge toprakku sebenarnya tak kayak ning kono ngarep kono, tapi aku tak omong. Tapi ndek bene wis omong aku. Sowi kae wis daftar sih aku. Daftar apa? Daftar omong Mbak Lis to. Ben gak digoni wong liya ngono. Iya, lah ben diresiki to. Kok tak resikane. Ya ora to sini kowe to. Iya, tak resikane karo cah-cah. Kok Mbak Lis mbok ngurusi. Nek mbok tuku kowe. Aja. Cantik, Dek. Lalu. Ayu. Ayu itu asli. Itu Ker. asli. Iya, ayu. Cantik. Iki padahal pipine gak patek abang banget ya guys, tapi nak neng apa ki jenenge? Nak neng HP ketok nganu ketok abang. Abang beradik, Bu. Kira-kira. Kira-kira neng kocok beda ta karo neng kene? Kabangan mboten? Mboten. Pas sakmene? Pas. Oke. Wis guys, iki beda karo nak ning HP iki beda tenan. Gak ngapusi aku. Sip. Nah, bosong ini kan ketok, guys. Nah, gak kepadani. Nah, cantik, guys. Sekarang kan tadi Bu nanti telepon Bu Mbak lu kowe biyen nomanmu ngene iki. Oh iya, Oke. Ya ninting, ya. Oke. Terus Bu nanti telepon. Sudah selesai Mami, jemput aku. Yes, guys. Salinmu nih video. Bukan di salinmu. Niku. Wes, aman. Oke. Yes, guys, aku tak ganti ngoceh. Oke guys, sementara aku nggawe konten alah ngono iki sik sementara tak isi sik video sedina tak isi awet jam 8 isuk sampai jam 8 bengi. Berarti tak isi video sik. Engko nek wis monet, tunggu saja. Mbak Manuhara mau buat konten ngedan. Ya ngedan ki ya untuk menghibur para pemirsa penonton ngono kuwi ya. Wis ditonton aja. Pokoknya nek wis Facebooknya Mbak Manuhara monet. Ditonton pokoknya engko nggawe gebrakan terbaru. Oke, wis ngono wae ya. Makasih sing menonton. Pokoknya donga dinonga muga-muga kabeh diberi sukses. Muga-muga kabeh monet teman-teman Facebook Pro. Oke? Amin amin ya rabbal alamin. Mataku sowapet guys. Alhamdulillah mataku semari. Ngunyah permen isuk-isuk. Sarapan diumbah bar tinggu. Selamat pagi pokoknya guys. Yo jan suwaduh hawane kudu udan ya. Sawah-sawah kabeh padha panen. Hawane sahdu. Lho lampuku dhuwur ganti pateni. Mbak Lindung teko dilungkas paling ya tekone. Kita melihat loh gerimis guys. Ya raiku kulu-kulu ya Allah. Ngantuk barikar anu aku. Atus. Terus turu. Ben gak kulu-kulu. Oke tak delok. Apa ki jenenge tak dedehi panenan guys ning kono. Mumpung hawane yup adem. Oke. Yuk. Iya. Budal yuk. Budal ning anu. Budal ning kantor.
Kantor perendutan. Ini kepiur guys, dan ya ini kok sarap udan. Iku sampai nek gak ditutup ora kena dibuang. Wis panen kabeh. Sudah panen kabeh kita nyebar. Nyebar kan. Loh. Dilungkas tandur. Muga-muga engko pas acara nggonku wis anu guys ya wis selesai. Selesai. Wayahe nganu san. Wayahe tandur nyebar guys san. Jawaku ki nek kene urung panen, kita kayak sawah kene sarene iki wis panen. Paling ku ya wis tandur, paling ku tak kayak ning kono guys, toprake ngono. Untuk teman-teman semua jangan lupa bulan 7 tanggal 14 dolan nggone Mbak Manuhara. Tanpa terkecuali semuanya aja. Kecuali sing gak seneng karo aku. Hahaha. Jadi engko tak kayak gini ketoprake, Mbak. Ketoprake engko tak kayak gini, guys. Aku tak ngomong meh ngono. Ya wani kudu udan. Ya begitulah. Oh iya guys, tak dudai anu kurang dhuwur kebaya-kebayaku. Pokoknya teman-teman semuanya fan-fan Mbak Manuhara bulan 7 tanggal 14 silakan. Tak tunggu di rumah Mbak Manuhara ya jagong-jagongan, omong-omongan kalau ndelok hiburan ngono. Tak didek kebayaku terbaru, guys. Pokoknya aku habis sing luar kota monggo silakan dolan nggone Mbak Manuhara. Acarane karo kekoan pisan. Wis tuwek dikeko iki piye? Wedhuse pira Mbak Manuhara? Wedhuse 3. Piye lah lanang loro edok siji kayak 3. Dek aku apa campur iki lanang wedok. Hahaha. Iki sing terbaru iki. Warna denim. Iki sik. Tak mateni lampu jopo. Kok nek Mbak Lin wonge lali. Kejagak foto ki ya. Pececeng ngene. Kok nek tamu barang sik. Oke guys, nah iki klambiku denim. Modelnya ini. Iki iso dress, iso model dress, iso model gaun, iso model ekor. Ini iki guys. Tuh. Terus kebayaku sing ngene iki akeh teko lagean. Aku sing paling seneng ya warna kae, guys. Warna kae ayu perasaku tinggo. Tapi jenenge ning desa wong mesti apa yo kok ijo ngono, ngene ngono. Mesti dadi aku duwe loro ki rada semu kuning. Iki rada semu ijo. Begitu deh. Iki mantene lanang ya enek, guys, padha ae. Emerald ya enek pira 1, 2, 3. Emerald enek 3 model kutu baru benik guri 1. Kae model gaun 1. Terus emerald apa silver 1. Putih enek sak bajek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sik anyar gini kayak loro dek iki kae. Ya, oke guys anyar. Oke, putih nek 10 ada aja. Nek 10 aja ada, guys. Wis bar karo turu sik.
Engkar dolan-dolan ning ndi ya? Ya, ndelok sawah tekan dhuwur jam. Syahdu. Syahdu. Yuk. Halo sayangku. Halo. Iya Yu, neng kantor. Semangat. Guys, sawane kayak gunungnya ketok, guys. Kayak tenan. Kono iki omah-omah sebelah kono iki. Nah, jangan lupa sesuk tanggal 28 toh neng Mojokerto neng Trawulan nonton Mbak Manohara bersama Abah Kirun sama Lodruk Karya Budaya. Terus bar kuwi tanggal 31 neng nganu neng dikit jenenge Lumajang. Jawa aku bar ko Lumajang, iya toh. Aku njupuk aris pisan ngono ngomone wong tuane ngono lho maksudku ki. Aris kan ya sudah selesai nganune apa ki? Masalahnya sama keluarganya ya toh. Lah ning kene iki gak iso turu guys Aris ki. Nyapa tak tekan nyapa Ris ngono. Enek masalah Mbak ngene-ngene wis gak kudu tak omone ya wis pokoke intine ngono. Ya wis selesaikan dulu masalahmu. Nah iki masalah wis bar. Terus tak telepon, "Piye Ris?" "Ya Mbak aku tetep nang kono rono ngene-ngene." Bosan ndek mau isuk. WA. "Mbak ketoke aku gak sida rono." Ngono. Lah adoh Mbak terus ngene mungkin ngono. Terus ya wis pokoke intine ngono. Nyapa gak kerasan ora aku kerasan banget jane penak Mbak ning kono. Ngene-ngene tapi sayangnya adoh ngono. Nek gak percaya engko kapan-kapan tak telepon lah. Aku kesel males ngomongi netizen anak sing ngomong, "Haris ning ndi Mbak ngene. Engko terus anak sing komen teh ngene. Gak cocok karo Manohara jahat ngene. Ya Allah guys. Nek ora roh mending menengo ngono lho. Masa ya rahasiane wong apa arep tak omongke. Ngono lho, aja kulino piye ya. Maido wong, tapi nek aku wis apal sih netizen. Ya tanpa netizen ya aku tidak menjadi ya seperti ini ya toh. Ya wis disyukuri wae. Dadi entertain kaya aku ki mbok elek apik malah digundem elek. Mergane dikenal wong iri ya akeh, ngono lho guys. Tapi aku wongnya santai. Seperti itu. Wes ngono wae guys. Tetap semangat untuk teman-teman semuanya ya. Apa ya? Jolali pokoknya bulan Juli tanggal 14 datang ke rumahnya Mbak Manohara. Untuk fan-fan Mbak Manohara. Untuk apa ki jenenge? Sing gak seneng karo Mbak Manohara gak usah rene gitu. Timbangane engko tak usir. Oke, makasih sudah menonton. Sing tak maksud ya roh lah ya, nek fan-fanku ra enek kabeh sih. Nek fan-fanku apik semuanya, ngono. Sing gak apik ya wong-wong kuwi lah. Ngono, oke. Goodbye semuanya ya, selamat pagi. Aku tak leren adus terus turu. Oke, makasih.